tamu undangannya baru saja hadir. Setianing ati kadung tresno mring sliramu duwong bagus ra eleng dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus na anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe ukurane tresno dodo bondo spesial ada Lungi Tingas Moro, spesial buat ibu-ibu DPR sudah.